nganggo nyelupaksa sehat mojar sang temanten putri Mombak madya luminggang ing warih melo ing wadana sumana gilar pindha kencana bilabar senaring itu handamar kamina pradangasane dalur ing Gosrat mojar sang temanten putri satemah kawuningan sang yanding para tamu kakung Semana putri kang wis kebak ber ambalaban anggep bae sajroning sasana wiwaha ngandi goyang-goyongno pancak sujening Pandhapi Agung kali winangun siapa dari sang temanten putri samangke panjenenganipun ya anggono raras keparentoh hangantu tedaira ingkang raka ing salebeting adicara panggih risang temanten monggo kula aturaken risang temanten kakung lumaksana sadu bocap kacarita duk nalika semana ana tita kang asipat jaluk Papara Prabu Mas Bagus Muhammad Burhanuddin kadiraken panjenenganipun Gya Jengkar saking Panti Palerman mangalon-alon lumaksana sirat mojar sang temanten kakung kakande dening Rama Dalah Ibu Kinasih nalika semono ana tindakan asipat jalu Raka Mas Bagus Muhammad Burhanuddin panjenenganipun Gya anganci awaning madya keparentoh hamestu tila jaring para kena kang sadudat pinundi-pundi anglajengken garising sarasilah Bapak Haji Saikar Ibu Hajah Sawini dalah sarasilaing Bapak Sutikno dalah Ibu Suwarni karebane samangke turasi kaluhur datan cures ananging sangsaya tuwuh ngrembaka oleh kaldangan siang mangke langgenga praktek delahan sadonya samangke panjenenganipun risang temanten kakung Dalah Putri kakande dening Rama Dalah Ibu kekarone usami aben ajeng apagut tinggal luhuri adat Dewi Dewa ngajar kang lumampah sirat mojar sang temanten saribit kang wis apagut tinggal sami kekarone Gya nindakaken catur nitra ambabardaya pangaribawa saksaya toko playastani rasa Gya gembalangan gantal monggo gantal kang dumadi saking suruh kang lininting tinalenan lawe wenang siji lumah lawan grope hananging lampung dinigit padha rasane ing samangke pulasanipun pinisba kapiji monggo simbah kula dherekaken anyalamaken astanipun risang temanten sarimbit nuhani adat kang lumampah wonten ing laladan Madana Damarwulan tumangkeping asta kekarung anggambaraken tumangkeping katresnan sejati risang temanten sarimbit satemah rakyat sepeket hayu lan rahayu sallallahu Muhammad sampun